sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo ketu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih jeromu mambu. Ora ana gunane sampean. Brana picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer brana picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang ngono. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kalau mongso aku ki wani. Kowe wani karo Bagawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene, papane wong neter katiten. Ayo, metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong tantil dasmu lho. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Binayuwing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen ing oh kumarenggeng samya pirembagan datasakuling mangke dumrojog tanpa harapan praptaning Bagawan Durna ingkang miyak sagung kang samya sumewa karya kagiyat kang samya mulat. Kaget niki rak penemban Durna to penemban kandak mleguduk swaro gembol semarante semarante awela iya aku Bagawan Durna Semar apa kowe mangling karo aku mboten lah ya sawetara ora ketemu sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to penemban loh ya iso ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan wilujeng penemban. Selamat tak aku Semar, niring sambi kalau praptaku. Salam tak aku kantor marang kowe ya Semar. Enggak, kulo tambi, penemban bekti kulo kunjuk. Nolok garing tak tombo pengestu ku tambah nono. Noningge, bekti kulo kunjuk penemban. Oh Petro kantong bolong tak tombo pengestu ku tambah nono. Noningge, sangat angin kamu dadosaken jimat. Bekti kulo kunjuk penemban. Oh Bagong iya, pengestu ku tambah nono ya Bagong. Noningge. Sangat anggen kami dadosaken jimat dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho,
Iki sapa iki? Aku wis anggeni ya, Yang. Oh, wis anggeni ya, Putu, Putu. Pengestuku tampan ana ya wis anggeni. Tak gegem dadiake jimat. Slamet Mbah Kakung. Loh. Sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pengestune simbah tampan ana ya, Ger. Ndak gegem dadiake jimat. Hyang Bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pengestuku tampan ana ya, tetuka. Kula pundi nggo jimat. Hyang Bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Oh iya ya Antarja. Pengestuku tampan ana ya Naga Bakindra. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan Hyang Bekti kula kunjuk. Oh iya ya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pengestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Wah. Durna babaku. Aku katurake bektiku katur. Loh, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pengestune Mbah Matampan ana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tingu iki. Tak tingak-tingu iki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah. Aku aturake bahasaku. Kok suara gede banget suara kamu, Kong. Coba balen ana, Kong. Wah, wedian. Kok iso gede, Kong? Mbok iki yaene gede dhewe, Tru. Mbok aku ora tak apa-apake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe, aku iki gumun ya, Sang. Heeh. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa? Wigatos. Lah kok Janur Gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mlaku aku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan nang Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggaliku dudu nalika semana aku ditimbalan dening anak Prabu Ngestina. Lan aku diparingi dawuh, yen to anak Prabu Ngestina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wontene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita karawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngestina kuwi bakal saya kuncara anjaying bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang amung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang amung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kowe Ngestina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang kebrebeger marang kumandhange negara Ngestina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin mboyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhekake sangganing para sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngestina. Ora ketang mung teleng kedheping paningal kowe rawuh ning negara Ngestina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngestina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngestina, nyuwun menapa menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun Brana Picis, nyuwun wujuding Brana Picis, Hargya Kencana Jamrut Hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo Brana Picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar, praptaku nang papan kene kuwi ibaraté kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngestina. Balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngestina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paran para ana ning praja Ngestina, kowe bakal mukti ngawi banya Krawati Mbau Dendha. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekoso. Coba to kowe ora ketemu aku pirang puluh tahun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang tahun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo?
Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa. Lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to, Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan ana negara Ngastina, apa kang dadi kekayaanmu bakal kasembatan. Nek perlu omah iki dimbrokke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembatan waton kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora meng suweng wujute lombok abang kaya ngene iki to abang-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Neng mesti bakale kelakon. Mula kang saka kowe Semar ayo to. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, bahwa Durna sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula? Boten wonten ginanipun. Menawi namung boyong Semar kemawon panjenengan boten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudak paksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudak paripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti, rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar? Bong, mlebu omah kok cucul jarik katokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Dra. Mergo nek kebelet mung kari flotrok. Dengkulmu mlocot to, Dra. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jihad karo Semar, arep maksa karo Semar ya anggape dheweke iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dheweke pujangga, nang Ngastina dheweke wujude guru, guru ning para Kurawa. Nang Ngastina dheweke pendhita. Nang kene iki dheweke daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok dilangap-langap cangkeme kok kena. Sampenake dhewe ora. Loh, iki ngapa Bagong kok ucul klambi ngetoke tatoku? Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur, Gong. Men aku emosi aku. Aku nanti bapak kok nganti ame dipameri Brana Picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe Drana Picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis rasa aku. Kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem tentrem manyes. Arep 39 derajat ning kahanane dadi ayem dadi sejuk. Kaya ana esa. Asih kok. Asih kualik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum nang ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampean ki wis gelem nganggo serban, nganggo ketu putih. Kuwi sing suci aja mung sandanganmu putih tok. Ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik ya. Nek nek sandanganmu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok. Jabamu putih jeremu mambu. Ora ana gunane sampean dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo Brana Picis? Ngene Bagong kuwi aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar,
Kowe barang bakal entuk duit, kowe bakal barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Nek aku ora gelem aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian, sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku bereng karo derajat pangkat brono pisis? Ora. Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe durung ngerti. Bungae lahir karo bungae batin iki mor misah. Ha ora ngerti ta meneh. Oh goblok kok. Wong iki nek ngrasake bungae batin, kuwi mesti ngrasake bungae lahir. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungae lahir, bungae batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lahir iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping clinga-clingu. Mona tanggaku mbrobos kene. Mona tanggaku mlumpat tembok njukuki dhuwitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk bono pijis karo numpuk dosa. Ning wak wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya. Mangan sedina ping pindho wae tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe warek arep ojane ngintir-intir. Ning sing penting atiku seneng, anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang iki sing utama iki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar, Gong, sabar ya. Watok ya aku ya ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita kanggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa, itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki ming tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten Sumerep silit tapi lagi susah suwe. Pak Toto ndasmu lho, Kang. Kuwi ming ngomongane cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kalau kula kelas kali kula kula kelang keling keling keling. Kacuk kula keling keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo Brana Picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer Brana Picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trimo. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagawan Durna? Wah, lah ora tau ndelok wayang ngono. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kalau mangsa aku ki wani. Kowe tau ngerti lakon Bagong gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek nah, urung ngerti nanggap. Ora meng ngenteni lek ku crita, atuna aku. Apik kuwi gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Ha kok meng Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa saka Kurawa. Ha kerayaan. Kerayaan. Sampean iso nyenggol Semar, mboyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge kuwi? Negara Ngastina. Nang gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katiten. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa tetet-tetet gong tantil dasmu lho. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ora. Kuwi ngapa sing ngajari yo kowe yo. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi.
ditokke sang gon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Ora. Ayo, metu coba, metu coba, tutut yo. Ah,